iku ayat jenis sayang tolinga sopo murid amal masyai yang dalam marpesya bila adepi kelawan adab kaya yang suwa kaya yang tolunggu bersimpu ala rupadaya yang ngatasi dengkul lorongi murid awya jelas awya jenis tolinga sopo murid kata syauti kaya bisa tersyaut wailu anahu tanpa satu nama murid ikulah ya dohu peran elehake yadaiye yang tangannya murid ala rafi daiye yang ngatasi buku lorongi murid awya jenis tolinga sopo murid mutarofian hale bersila bitawaduin kelawan tawadun wakuduin lan andam asor wasukunin lan andam wakuduin lan busuk walayal tafita walayal tafita lagi untuk orang oleh sopoh murid bila dururotin kelawan tanpa dururot balbalin bila madep sopoh murid bi kali yadihi kuli yadihi kuli yadihi kelawan sekabiane murid alaihi ingatasi syekh musgian hale nengkleng ake lalu maring syekh nandoron hale nandiron hale ningali ilaihi maring syekh mutangkilan hale angen-angen likolihi kelawan dawe syekh yukai sula yuhawiju kelawan sekarini orang butuh ake sopong murid huing syekh ilaih adatil karami maring baleni ucapan marotan kelawan ambalan sanyatan kang kaping pindho wala yang durolan orang ningali sapa murid ila yaminihi maring alat tengene murid aw yasari utawa arah kiwane murid aw fuqo utawa arah kiwane murid aw kiri aw fuqihi aw fuqihi fuqihi utawa arah kiwane murid lewiri hajatin kelawan tanpa hajat wala siamalan apa maneh inda bahsihi ing dalem nalikane pembahasane syekh walayat toribalan ora gerak sapa murid lidup haten kelak maring jaten lidup jaten lidup jaten maring kegaduhan krono kegaduhan yasmau kang krungu sapa guru ing murid ing Dogja walaya tafitalan ora noleh ilaya maring Dogja walaya fadolan ora nibasake kumai sopo murid kumai ing lengan bajune murid walaya siro lan ora buka sopo murid andirohi saking tangane murid walaya bisalan ora dolanan sopo murid biyadehi kelawan tangane murid awli jelahi tawa sikile murid awli rima tawa saliani mpono mau min amdu ihi sangking sangking gauta badani murid walayak tahalan orang buka sopoh murid fahuen canggungi murid walayak roalan orang mubahati sopoh murid sinahu ing untuni murid walayak diribalan orang mukul sopoh murid alatu ikumi wanahwaran sepajani al biro hadihi kelawan telapaane murid au bi asofihi utawa kelawan jarine murid wala yusabika lan ora ngapurancang sobia ing asofia kan ora ngapurancang sopo murid asofia ya jarihi ing pira-pira drijine murid wala ya basalan ora dolanan sopo murid bi izarihi kelawan sarunge murid wana wilas padane izar wala ya stanita lan ora sendera sopo murid pihak doroti syaiti yang dalam marpes syaiti ila haiti maring tembok au mahidatin utawa bantal walayukti lan ojo barek sopo murid asyaiti kho ing syaiti jana bau ing lambungi guru au doruhu utawa gegere guru walayak tamida lan ojo ing lan ojo ceklan sopo murid alayadei ing atasi tangane murid ila waro ihi maring gurine murid wa ila jendihi lan maring lambungi murid walayah ilan ojo cerita sopa murid maing berkoro yun hikam guyu ake yun hikam kan guyu ake apa ma minu sangke syek wama berkoro fikam iku tetap di dalam alma amo tau berkoro fikam iku tetap di dalam ma bida atun utawa mino wasu umma mukhoto batin lan alane omongan, ausu adabin utawa alane adab.
walayat hakalan ojo nguyu sopo murid liwairi ajabin kelawan tanpa mengorokan gawo ake walayat jabalan ojo nguyu sopo murid duna syaike yang dalem ngarepe syaik fa'in gula bangong olamun ngalake opo ajal bueng murid ya tapi sama mongko mesum sopo murid minwairi sotin sanjit tanpa suara walayat sokolan ojo ngincang walayat ngidu itu walaya konten ojung itu sopo murid wala ya tan haniha lan dem ojo dem dem sopo murid ma ing dalam ma karena ing dalam selagi ini mungkin ora dem buing sopo murid walaya sindolan ojo melepeh sopo murid anna komata ing riya min fihi sangking cangkeme murid bal balik ya kuda Yahudu jupo haeng sopo murid haeng nakomah minfi saking cangkeme murid bimin dilin kelawan sapu tangan autorfin autorfin tau bihi utawa ucue bajune murid waida atau salan nalikane bersin sopo murid kofado mongko ngelirehake sopo murid sautahu eng suarane atos jahdahu kelawan sakuasane murid wasataro lan nutup sapa murid wajahu ing wajahe murid binahwi mindilin kelawan sepadane sapu tangan wa iza atas saat ba yang dalam nalikane angop sapa murid sataro mongko nutup sapa murid fahu ing cangkeme murid badarot di ing dalam sakuse nolak jahdahu ing dalam badarot di ing dalam sakuse nolak angop jahdahu yang dalam sakwasane murid wain nyata ada balan lamun tata kramane murid ma'arof kodihi semertani piro-piro ngancani wain nyata ada balan nyento lan nyento ya wain nyata ada balan nyento tata kramane murid ma'arof kodihi semertani piro-piro kancane murid wa hadiri lan utang hadir al majlisa ing majlis fayuwa qara mongko ngajokake sapa murid sahabahu ing kancane murid ashabahu ing kancane murid waya tarima lan hormati sapa murid kaburo kaburahu ing pira-pira ketuane ashab wa aqra'ana yang berapa orang kecil murid wa aqra'ana lan wa aqra'ana hu wa aqra'ana hu lan kira-kira bangsa barengane murid fa'inan ta'adja pengumpas atamene sopan santune murid malam semertanya ashab iku tak dubun berarti sopan sopo murid li syekhi maring syekh wakti romi lan mulia ati sopo murid di majlisi maring majlisi syekh walaya hujaran cungtakan sopo murid an metu sopo murid an sofit sangking sof biniyatin kelawan niat al Al-Qadhi ditapa dini Biniyatil Al-Qadhi kelawan niat gawe Sof ditapa dini gawe halako ditapa dini kelawan maju Awu ta'akhirin utawa mundur walaya takala malan ojo ngomong sopo murid fi isna'i yang dalem fi asna'i yang dalem tengahe biasa idarsin yang dalam tengahe pelajaran bima kan perkara layat ala kok kang ora layat ala kang ora ora ono hubungan apa mahi kelawan daros au bima to kelawan perkara ya tau kang mutus apa ma alai ing atase syekh bahsahu ing pembahasane syekh wa in asa'ala lamun gawe Allah sapa bakti kolabati bagian murid ala ahdin ing atas salah sijine
lam yanher mongko ojo bentak hu ing ba'd ghairu sahih kelawan sakliyane sapa ghairu sahih sakliyane sah illa kejaba bi isyaratihi kelawan pitu petunjuk sah wa in as'ala lam kawai Allah subhanahu wa ta'ala siji ada bawa ing ada pihak ala sahih kana ing mata sah ta'yana mongko dadi wajib ala jamaatin ing mata sah kelompok intaha mongko intiharuhu mongko minta ku ing ahad apa minta ahad apa nyentak ahad warob dalan warob dalan nolak ahad warob dulan nolak ahad wal inti suaran belo risayfi manik syekh dikodril angkani kelawan ingkani dikodril ingkani kelawan sekirane kemampuane wal wala yasbiqo lan ora nisi'i ojo nisi'i sopo murid hu ing syekh ila syafi mas'alati maring jelasake suci masalah au jawabi soal atau jawab soal illa kecuali ingkana lamun ana apa syafi mas'alati wa wajib soalin biidnihi kelawan biidni midu kelawan saking izine guru wama wamin tak dimi saya kelan ikut setengah samping tak dimi mereka saya illa yang jelas saya tahu Allah yang jelas Allah yang jelas yang tahu orang lagi sebuah murid illa jadi bihi marek si saya guru wala ala musola hulan ora ngatasi gun solatik guru wala ala filosi hilan ora ingatasi gun lumbuik guru wain amal orang nama perintah ikut murid sebuah saya guru saya itu juga kelapan mengkonon lingguh fala yaf'alu mongko jeng lakoni sapa murid ku ing jelas illa idza jazama kecoba nalikane mantepake sapa murid alih ing ngatas sapa guru alih ing ngatas syekh jasman kelawan alih ing ngatas murid ngatas murid jasman kelawan mantep yasuku mongko yasuku kang abot alih ing ngatas perintah ing ngatas murid mukhalafatu apa mukhalafatuhu apa nulayani jazman fala baksa mongko ora popo bim tisalim rihi kelawan patuh perintahe guru fitil kahale yang dalam mengkono-mengkono tika semaya audu banjur bari sopo murid ilama maring perkoro yang tadikan natrabi hu'ingman apa ala debu adab wapetakat lamalan teman-teman ucap sopo anas menuso fi ayil roini yang dalam di perkara loro aula kang leh utomo ayah tamida yang to ceklat sopo murid imtisal amri yang nyekeli perintah au sulu kal adabi utawa mematuhi adab waladhi utawi perkara ya tarojahu kang dadi unggul apa aladi atafsili iku dirinci pain jaza mamongko lamun mantep sapa asai muse bima kelawan perkara amaro kang kena sapa syekh ku ing murid bi kelawan ma jaza ma kelawan mantepake akidan kang kuat famtisalu mongko nuruti alamru perintah syekh iku aula lan utama wa illalan lamun Fantasal amri mongko utawi nuruti perintah syekh Allah ibu ibu tamu. Fantasal amru mongko utawi. Fantasal amri mongko nuruti perintah syekh iku Allah ibu tamu. Wa ilallah lamun ora. Lamun ora fasluku mongko. Fasalukul adabi. Fasulukul adabi mongko melakoni mongko dalam melakoni adab ika aula lan utama lijawazi ayak sida krono wenangi nejo sapa asai musyah idharo tiramihi cetane yang nampakake hormati murid wal iktina ilan perhatian bihi maring syekh lawan syekh
Bayu kopila mengulamkan dicapake ula Buka dulu mongko ngimbangi sopa murid Buka sopa murid ketika Bapak bila mungkin bagi mata murid dari sekumpulan mengkono diro, kena kalah berkoro. Wajib bu. Ya si bukan wajib, apa ma minta demi saya sangkai hormati saya. Wal ada bilan ngelakoni ada mau sementara saya. Watasi utawa kena mersono. Ayo sana yang tambah bagus. Ayo sina yang tambah bagus saja sopo murid. Kita bahu eng omongan murid. Masyaihi sementara saya. Kudril amkani kelawan sekirane kudril imkani kelawan sekirane kemampuane murid bala yakulu mumpa ojo ngucap sopa murid lima krono opo wala nusel lim lan ojo ngucap sopa murid nerimu ingsun wala lan ojo man utawi sopa iku nakola minda sopa man helda ing higi wala langsung ngucap aina iku ono ndi mau diu utawi panggunani helda wajib dari kelas serupane mengkono-mengkono mau lain arut dalan lamun karep sopo murid istifadata ing amri faedah sangking guru talatofa mongko malosake sopo murid fil musuli ing dalem teko ila dalika maring istifadah sumawa banjir utawi murid fi majelisin ing dalem majelis akhoro kangweneh iku aula luwih utama ala sabilil istifadati ing ngatasé arah amri faedah wa idza dzakara lan ing dalem nalikane nyebut sapa sing khusus sing ana sing suci kala yaqulu mongko aja ngucap sapa murid hagaza ing kaya ngene kulta ngucap sira au hator utawa ngrentep apa dza li apa li maring ingsun au kaza utawa kaza kala ngucap sapa fulan maka dalan kaya ngene la yaqulu aja ngucap sapa murid kala ngucap sapa fulan bi khilafi qaulika kelawan beda ucapan siro awaza utawa ucapan iki iku ghairu sahihin iku ucapan kang ora bener wanah wa dzalika las pada sepadane qaula wa idza maralan ing dalem nalikane lewat sepase iku se ala qaula ing atase ucapan au dalil utawa dalil wala walam yadhar lan ojo nampak apa qaul au ala khilafi suwabin utawa ing atase nulayani perkara kang bener lego flatin untuk maring lali auto surin utawa ngurung oleh auto surin nadurin utawa ngurung oleh angan-angannya dulu fitil kali yang dalam mengkono-mengkono kondisi bala yuko yir mengkau orang rupa sopa murid wajahu yang wajahin murid au ainahu utawa yang peninggalan murid bal balik ya huzu ngalap utawa jumpuk sopa murid hu yang syekh dibasyirin kelawan wajah kang senyum dohirin kang nampak fa'inal isma tamko sak temene ngerekso sopo salah fil basyari ing dalem manungsa iku laisat ora ana illa kecobel ambil kedua para nabi sholawatu utawi selamatan iku wah sholawatu utawi sholawatu utawi sholawatu utawi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh iku alaihi ing atasi ambiya jemain halis kabiyani ambiya wal asyiru utawi kang nomor 10 ida sami anarika deng krungu sapa murid asyaikhu ing syekh ya dzukuru halen nutur sapa syekh hukman ing hukum fi mas'alatin ing dalam suci masalah au ba'idatin utawa nutur ing dalam suci faedah au yahki utawa cerita cerita sapa guru hikayatan ing hikayat au yunsida utawa nembangake sapa guru sironing syair wa huwa hale utawi murid iku ya fadu apal sapa murid dalika ngono-ngono mau aswa mongko nenglengake sapa murid isbu aplawan nengleng mustafidin amre faedah sapa murid lahu maring dalik fil hale ing dalam kondisi mutaatisin kang nelak sapa murid ilahi maring dalik farihin fariha mongko bunga sapa murid bi kelawan zalik kanahu kaya sak temene murid iku lam yasma ora pernah krungu sapa murid ku ing zalik qatu babar pisan kelawan babar pisan kala ngendika sapa atuan atau radhiyallahu anhu ini sak temene ingsun iku la asma'u yakti krungu ingsun al hadisa ing suci hadis minar rajuli saking rajul wa anna tau ingsun iku alam wa ngerti sapa ingsun bi kelawan hadis minum saking rasul
fauri mongko ngetokake ingsun du ing rajul di ing rajul min nafsi sing awak dhewe ingsun ane sak temene ingsun iku la oksinu ora bagus sapa ingsun minuh saking hadis sayan ing wiji-wiji wan hula saking atok ola ngucap sapa ngutiko sapa atok inna ba'da subani sak temene sebagiane pira-pira pemuda layata hadasu yakti omong-omongan sapa suban hadisin kelawan omongan fastami'u mongko ngrungu ake ingsun lahu maring hadis kaane kaya sak temene ingsun iku lam asma ora pernah durung pernah ngrungu ingsun duwe hadis walaqot lan yakti teman-teman sami walaqot sami lan ing teman-teman wis ngrungu ingsun duwe hadis qabla ayu lada sedurunge yen to dilairake sapa suban fa in sa'ala mongko lamun takon hu ing murid sapa saya kusek inda syuru'i ing dalem nalikane tumanjang fi dalika ing dalem ngono-ngono hukum anif dihi saking apalane murid fala yujibu mongko aja jawab sapa murid bina'am kelawan lafad na'am lima maring perkara lima krono perkara fi kang iku tetep ing dalem na'am minal istighna'i saking sumuge ane syekhi saking syekhi ing dalem dalik walayakulu lan ojo ngucap sapa murid la kelawan ucapan la lima krono perkara fi kang iku tetep ing dalem la minal kadzibi saking goro bal balik yakulu ngucap sapa murid uhibbu demen ingsun an asma'a ing yen to ngrungu ing hu ing dalik minasyaiki saking syekh au an astafida utawa yen to amri faida hu ing dalik minu saking guru wa hadi asyar utawi kang nomor 11 ala yasbiku yen to ora bingung yasbiku yen to ora bingungi sapa murid asyekho ing guru ila yen to ora bingung ngake DCI alias juga yang tahu orang DCI sopo murid asyikho ik guru ila syaki masalatin maring jelasake masalah au jawabi soal atau jawabi pertanyaan wala yusawi lan ojo barengi sopo murid wala yusawi kulan ojo barengi sopo murid buing set bindu sangke masalah wala yadhiru lan ojo ngetokake sapa murid marifatau ing weruhe murid bi kelawan masalah au idroka lamun utawa pemahamane murid lahu maring masalah walayak to'alan ojo motong sapa murid ala syekhi ing ngatasi syekh kalamahu ing ucapane syekh ayi kalamin ndi-ndi ucapan kana kang ono apa kalam walayu sabi kolan ojo nisi'i sapa murid hu ing syekh wala yusawi kolan ojo baleni sapa murid hu ing syekh bal balik yasbiru sobar sapa murid hatta yafrugo sehingga ngebarake sapa asyikhu syekh min kalami sake kutapane syekh semaya tak kalama tegur ngomong sapa wala yata haddasa lan ojo omong-omongan sapa murid ma'ahuri semertane sa'liani murid wasyaihu hale utawi syekh iku ya tahadasu lagi ngomong sapa syekh mau semertane murid au ma jama'atil majlis utawa semertane jama'ah majlis wal yakun lan ono apa dinuhu atine murid iku hadiron hadir fi jihadis syekhi ing dalem ngarepe guru fi kaisu ida amaro lawan sekirane yento lawan sekirane nalikane perintah sapa guru ing murid bisa ing lawan siji-siji au sa'ala utawa takok sapa guru ing murid an saya saking suwi-suwiji au asyar utawa au isyar sapa guru ilahi maring murid lima yukwits lam yukwits ojo ora butuh sapa guru bu ing murid ilal ia jadi maring baleni sanian kelawan baleni kabeh pindho.